beliaunya lenggah lho. Tenang, hatimu sing tenang. Petuk Marwata Komet Kirun tenang. Sing do mbopot wetenge digebuk nggih. Mengke ndane anak-anak ora Masamu aku iki wong sak elek-elek sak Indonesia kan ngono. Tak bisa. Sing ayem sing. Aja anu kok. Dheke ben ngucapkan apa ngono dengan acara ini. Pak Kapolres mboten rawuh to. arep ngopo? Takon tenang ngono. Aja ngomong sak polisi. Isin. Ngopo? Aku nek ora polisi wedi. Oh kelingan dek kecekel ning Jakarta kuwi. Wah lah iya. Aja banter-banter nek kamu. Aku Berarti seorang resi. Oh, karo masih. Aku saiki wis ora nganggo sabu. Oh. Wis ora nganggo barang haram. Alhamdulillah. Aku bandar